sedulur kabeh. Nah, iki aku lagi leren terus apa ya ngombe karo maem neng angkringan. Nah, nek neng Jogja angkringan itu akeh banget ya. Neng pinggir-pinggir dalan, neng apa ya area-area wisata kadang yo ono angkringan. Jadi tiap daerah pasti nemoni jenenge angkringan. Nah, angkringan itu dodolannya macam-macam ya. Nek neng Jogja iki ono maeman, minuman-minuman. Maemane neng nasi kucing. Jadi kayak gini ya. Nah, biasanya nasi kucing ki sekitar 3.000. Nah, nasi kucingnya itu ono macam-macam, ana sing sayur tempe, ana sing sayur teri, utawa sing lain ya. Terus biasanya ono koyok gorengan-gorengan ngono. Gorengan tempe, bakwan jagung. Nah, kayak ini gitu, guys. Terus iku ono apa? Bacem. Nah, tempe utawa tahu bacem ya ono. Terus ono telur-telur ngono ya. Telur-telur terus iki enak kerupuk-kerupuk ngono, guys. Macam-macam. Pletian ya nek ngarani. Nah, pisang goreng ya ono. Nah, terus minumannya macam-macam ya. Nah, biasanya teh atau kopi. Nah, aku pesen kopi ya. Iki kopi buat kopi tuh. Jadi kopinya itu macam-macam, ono sasetan ngono biasanya. Nah, selain kopi saset yo nek beberapa yo ono sing apa ya kayak kapal api ngono kayak kopi lokal. Nah, angkringan ini ya. Misal nasi bungkusnya kuwi nasi kucing ya. Nasi kucing 3.000. Engko karek njupuk apa njupuk sendoke iku terus dimaem. Nah, iki ono bapak-bapak ya kan. Bar maem ngombe terus ibu-ibu ya kan gitu. Nah, bapake nah jadi bentukannya kayak gini, guys. Nah, iki nganggo gerobak nih ya. Nganggo gerobak terus ibuke engko ning kono iki ana apa kanggo kompor ngono ya. Kompor kanggo masak air panas. Nah, terus dikei terpal ngono iki, guys. Jadi nang Jogja ngoten iki nggih. Nah, namanya angkringan. Nah, iki ibuke lagi dodolan. Engko biasanya isuk sampai bunyi gantian sip-sipan biasanya. Nah, menurut saya sampean kabeh pripone? Angkringan ini murah-murah ya. Nasi 3.000, terus nek gorengan 1.000-an. Nek kopi-kopi atau teh 3.000. Kopi-kopi ini iki saset iki 4.000 biasanya. Nah, ngoten iki ya, ibu iki lagi siap-siap. Ngoten iki ya, guys. Jangan lupa subscribe ya, guys, like, komen juga. Matur nuwun, monggo. Tahu Siap. Ngoten iki ya. teh Nah, paling 10.000 wis wareg, guys.